iku kan menawa pireng masalah guno conoroko niku nopo nggih khasiatipun napa cekap dipun amalaken napa wonten lampah sanesipun calonipun ya niku wonten lampahane Pakdi mboten nggih asara jawa 20 niku anten lampahane lampahane niku pitung dina 7 bengi niku diwaca nang nggone wonocoroko sampai tembus 20 terus dikat nanggone ujur ditambah ke orang puluh jadinya patang puluh pakde yeah. nanggok nanggone arah patang puluh karena orang puluh jadinya jauh kalih doso ini kan dadaknya patang puluh hayat patang puluh hayat mungkin dadaknya dikat di nanggone pitu pitu ini punjulah pitu dengan wadah Allah nur cahayaning Rasulillah ini ku samit dengan yang saya ingat, kalau saya tidak memahami, saya akan mengucapkan salam ke dunia, saya akan menemukan orang lain yang saya ingat, saya akan menggunakan alat-alat, yang saya jelaskan ini bahwa, bagi saya, saya tidak ingin menjelaskan Al-Quran saya tidak ingin mengulangi ini, karena ini tidak Al-Quran jadi ini tidak berdasarkan sejati ini, saya membersihkan dengan kehidupan jadi sing saya inginkan ini, padang juru, padang hati, biar semua orang juru yang padhang sanjrene sinar kacayaning manik moyo budine neng ni ni rasa. Niku lho Pak sing jelas. Mm -hmm. Nek wis dadi rasane urip kena bonga pengayoman besok anak putu kanggo tuntunanane keluarga kesane do tentrem rahayu selamat ora ono sambikala apa-apa. Niku Mas sing jelas. Mm -hmm. Mulai dikeni rambut kula panjenengane kon keramasi sak lembut-lembute jane Pak. Diramasi sampai sak ketemune yen kowe pengen koyok, ka dening swargane Allah ning masendra menjing keturutan. Soale kudu ngerti batange dhewe nek sing jelas ini tak jelas kesisan didelok sak donya monggo. Nek wis ngerti batange dhewe sing diarani guru sejati. Rupane padha sing putih nggih, sing ireng, sing biru, sing kuning rupane padha tapi beda-beda. Cacahe 5. Nggih, ampun ditiru sing biru, sing kuning, sing bareng sing putih blek. Padha oleh rupane kula ning putih rupane. Ya niku sing asli guru sejati. Lah kui derene sukma sejati nggih niku bakal balik nang alam langgeng. Ha niku lho Mas, entek jelas. Dadi nek sing engko mmebome-mmebome warna-warna-warna-warna bisikan bukan. Sing asli niku nggih, meneng tapi pandengan raga antaranya dulu raga niki. Nah nek wis ngerti nglakoni mati sakjerone urip, nggih niku bakal ketemu nang swargane Allah Taala. Sing jelas ngoten Mas. Nah, ini ke Tawadak, lah niku nek pon ketemu karo Gusti Dewata, lah sampean singgahke monggo rogone ningan slep, dekat tangsor dadar monggo, dekat wititan monggo. Lah raga niku saged sampurna jaman mbiyen janjane. Gandheng niku lakone donya niku warna-warni nggih. Dadi tiyang niku memang ngudi rasa niku mboten gampang. Lakune nggih mboten mboten saenake. Nggih kedah njecekake rasa sing sejatinen ingkang mula, urip mulai dinanti. nutupi babang pinoroso matek pocek ing rono nur mantur sawijining gusti agung gusti allah ing taala iku agung langgeng nggih tanpa owah tanpa obah tapi ngerti kula panjenengan sing diarapake jenengan iku mulai dinarani tebih sampun wangenan cedak tanpa singgulan janjane tedak ning ora disenggol lan iku cedak, cedak keno apa Diriwangi melayu melana melayu melana tarang mubung seser mubungi jagad royoh kenyataan ini ku dunungi teng jiwa rogo sedoyo teng bumi kalah ini ki saming nah inikulah, mulainya na gunung ku duana wit kayo pak na gana kayo ini ga so watu ini tetep panas gitu monggo kulopan ini hasilnya songko watu waktu, waktu ini ngegesang air, dadi watu Watu pisan kudu metu rak ngoten <tuh> Nah niku lho. <tuh> so, Sedaya niku wau janjane ngoten niku gunung kudu genah. Nek wis genah mleko dikandhung ibune sampai tekane dadi watu, ora kok watu tenan mboten watu niku watu kudune ping sanga. Sanga lagi metu dadi ngerti nang alam donya dadi papadange jagat sing ngerso padha. Ya, nek nah, tekan ngerso padha ng kudu ngolah budi pangerti. Urip iku budi pangerti urip. kudu ngelamesi sanggo pucuk rambut tekane kelamaan. Iku sing berani wit kang gedhe sanggo pangker boko. Ah muga-muga kula panjenengan saged ngrebakake podehe kawula tanah Jawa. Nggih mugi-mugi bisa niru sing tak karepake. Muga-muga podo tentrem rahayu aja nganti benci karo kawani Allah. Aja nganti benci sanggo umat Allah. Aja ngrasani umat Allah. sedaya ni Allah memberi kekuatan rohku sejati ni mau dijak, dijak singa naneh pak sing putih ni dijak meriki mbeten purun mbeten purun sing asli putih ni ku purun asli mbeten purun dijak merika mbaik purun meriki like mbeten purun sing asli niku ku gustewah sing cedaw pak sing cedaw nalai ku mati ni sing cedaw sing ditikok na namung yakin mantep keresahan yang gustewah Aja nggawe citraning kawula ning Gusti, aja gawe larane kawula Gusti. Sing asli niku, Pak. Bondho niku kena kanggo ibadah, ya kena kanggo sedekah. Ning kudune diikhlasi laran batin. Mula nek kula anten gondho mboten batin, kula mohon nampa, Pak. Das to. Kula luwung nambut gawe lah sak titah dos keringet sing penting iso tak panwati. Niku saestu. kula kula panjenengan mincing kula panjenengan kanggo kawulane panjenengan kanggo patokan anak butuh Pun kula Candra Kirana wis tak duduhke tekan panjenengan. Kula nggih sami-sami muga-muga kula panjenengan dadosaken manfaat mincing kula kanggo turun anak putu dadi dalamaan tekaning bocah rambon niki wis tak udari kuwi. Eh, dadi wit-wit-wit niki nepang niku panggunan, nggih niku jejeke wong tua, Ya, godhong niku pendhong ngerti dong-donge iki neng ndi to urip iki. Ngoten lho Pak. Dadi urip niku tiga, ajamu ini dong-donge tok nek godhong ora ana kembange nggih susah. Nah nek iso duwe pangerten dikembangke ngoten lho Pak Maste. Lah nek iso dikembangke terus ana wohe yo ana isine nggih to. Dan nek iso ngisi diseni iso dirasa, iso didunungke ngoten Bapak. Nang jelas. Lah nek dunungke nang gene putra niku kedang ngeten. Sijin niku papan panggonan, urip iku ana dununge urip, papan panggonan, papak nggonmu ngenmu lungguh, nggih. Kersane padang jemeneng, kaya kadining titahing Gusti Kang Maha Agung sing ditentokke dening jeneng manungsa niku wonten mustika. Kawulane Gusti niku mustika enten, Pak. Ji si mustika boten watu mboten. Nggih. Dadi paulo niku sing dadi mustika. Kaya kadine ratu kan mustika, Pak. Nah, ratu niku gadah mustika, mustika ning kawula, mula kanggo ngayomi dening para kawula. Nek kula wong cilik, wonge ya seneng emak ngayup mawon, ya to? Ngayup lan gening mustika. Dadi wong cilik enenge nggih dinklek makane wer pitik kan jaranang dadi pancal pitik sisan. Ya to? Ha niku lah, mula rasanya niku kayak gatine parit nang jeruning tengah sawah panas kepanasan adem udan udanan kulo panjenengan setuju niku namun nindak ke kawruh sampit tujuh tekaning rosso selakangan mulu pak selakangan jenengan nenek pas melaku pas lo niku syaratnya ngidup, pak pas ano wong wakeh jenengan nimbangi selakangan nenek wong wakeh lewati selakan ngiduping duping tiga dadi enten idune namung mboten sepele jane. Ngidene alib BB beyan ora penggawela pegawe lho padha urung kabeh. Cetan lunga kersane Niki tak tuduhke. Ben dititur wong akeh monggo kersa lah. Dadi kersane mboten howo-howo sing simpangan wiang kathah kersane mboten nyaut teng genengan. Niki ngga ndadekake gangguan sing ora nenengake nanggene rasa, Pak. Niku tak tuduhke. Jadi pas nang puasar wong akeh, sama nanu batin mawan. Gitu, di batin sanajan jan kaya apa kawalan yang gue mugi-mugi seduh ya dikun patrapi pengayaman yang diniwa ta'alah, parengan lo keimanan hidup, jangan sampai menengah, menelur. Jadi yom laku, yom laku, yom laku, yom lurus, yom menggok. Menggok naik mwong samantara kan orang apa-apa, Pak. Ana mung terus aku jukur jurang iki. Gitu. <laughs> hmm. Yeah, yeah. Nek nah, mung menggo e wong urip niku pun wajar. Tenang gesang niku teng alam dunya nggih mboten lurus mboten tapi <sus> ana menggo e sithik wis wajare wong urip lelaku. Laku kudu mlakune bengkang-bengkong niku pun wajar. Tapi ya iso dibeleni nang gone lurus. Siratul mustaqim cara kita nggih. Muga-muga kula panjenengan ndadosaken manfaat kalih kula panjenengan tak mayeh. Amin. Sedaya niki kula tak ini sekedar mawon nggih gitu, Pak nggih. Gitu. Mugi-mugi yang kini kulo ngedarakan menikah dan terus manfaat takkan yang bincang bincang di udara maleh nak buat wanten waktu sing saya kulo tak nato kewajiban datang lampah kulo gih dari yang lampung sing jelas mas tak terdak kemawon kulo saya nggak deh top bisu satu tahun mas. Hmm. Ya moga-moga kula niku dereng entuk ijazah terus mlampah. Hmm, tapi bukan yeah, yeah. ke udara keudaran kali Mas Indra kula mun seneng banget. Monggo-monggo kula panjenengan kula tetep kanthi welajeng panjenengan. Nek wonten ta pertanyaan nggih monggo. Gie. Nek mboten nggih monggo. Gie. M -monggo. M monggo. Niki nduweni sewu nggih, Mbah nggih. Nggih, monggo bao Atmo ngendi kok Tiang kesang menika perbuatan rezeki bakti duyo manggen teng awake piyambak. Nggih, Terus masalah napa niku istilah -if. wang urip kudu iso ninggal jengki panas ten dahpen. Nggih yeah, wonten nggih yeah. monggo nggih. Nah. Tumindak-tumindak motene ku cara lampah niku awak dhewe saged ngandali masalah niku nopo nggih wonten syarat-syarate, Mbah. Lah niku wonten syaratate, Dik. Syaratin niku sempenting awake sumalah sumprambah sendika niku anten unen unen nek ne, wong gelem sum rambah karo geni tiang niku nek dulonan geni kan ke selomot, ye hmm. selomot e geni ne menungsol, niku kan emboten ketoro, tapi mak selenget renduri dodo hmm. dan niku disingkir ke mawon, innalillahi wa innaillahi raji'un bejot ciloko sangganim dewi, aku gak cewek cawe aku umat e Gusti wa Ta'ala niki kanggu kewajipan e hmm. dan iku nyalah ke awo oh, panas oh, awo panas, ditu panas setan, oh, nah, iya mulau anak panas, hidup panas, dan setan makanya oh iya iya nah buatan mertolaknya sampai putih dekat tenggane toples Iyi. ini tutup makanya dan ini hmm. tapi nek watu sing buntur ini, ke, sing kalau duduk ke kok ini, ini dekat toples 10 menit, adem iya tak, nah ini kepengen dadi gili ke menungso kudung ke, golong, ke kaya kadini batu sing di rubahnya dan dingin lah Hmm, nah, ku bener ngaten. dingin. Yeah. Jangan sampai ngetokke hawa panas. Nggih. Yeah. Ngrasani si AC cek si ampun. Ngoten nggih. Nggih, nomor 1. Nggih, iki ngrasakken masalah Quran. Niku wau kula panjenengan sedaya niki kan Nopo nukun datus, apa niku dados apa mlebune kan dateng Al-Qur'an dados. Nggih, yeah. Jawa kalih dosa, yeah. Al-Qur'an niku maksude antane huruf Jawa kalih aku anu huruf Arab punika wonten kaitane istilahnya niku harus harus berdampingan apa terus pindh mbah nah, niku. niku ngaten to, yeah. Dik. Al-Qur'an diantara Jawa. Yeah. Jawa 20, nggih. Al-Qur'an 30. Nggih. Mula wong

dan nah, ini dari ini mulai yeah. kaulah antar singkapet Al-Qur'an apa yeah. maksudnya, nah yeah. inikulah mulai kalau menegustiwa ta'alah ini ku antar singkapet Al-Qur'an karena iki menjadikan Al-Qur'an mulai kalau menegus singkapet Al-Qur'an ini, ini ku salaman ke dana wudhu tak hmm. bener ya, yeah. lalu kadang-kadang ini jendengnya tiang juga kadang-kadang warah-warah ya yeah. sanggir salaman gitu bagi contoh ngerti mba, ngerti kan kalau <laughs> kena <laughs> tepirang masalah kubu-kubu <tuk> nocoroko ini ku khasiyatipun menapa cekap dipun amalken wonten lambang sanesipun sanesipun Ya niku anten, anten lampahane Pakde. Mboten Asara Jawa 20 niku anten lampahane. Lambahane niku pitung dina pitung bengi niku diwaca nang nggone hanacaraka sampai tembus 20 terus sik nang nggone ujug ditambah kok 20 dadi 40 Pakde. nanggok nanggone arah patahampuloh, kanorampuloh, tak dek jaga sa tenggene jauh, kalih doso, gitu. Nikun dadak ke patahampuloh hanyat. Patahampuloh hanyat maka dadak ke di dikong nanggone pitu. Pitu nikun njaluk pitu langgan Allah, dadak ke nur cahayaning Rasulillah. Nikun sami tenggene Al-Qur'an. Al Datus nonton lambahan ibu nih. Nonton lambahannya pitu pak.